Bocah iku kok siul bengi-bengi. Hei, aja siul bengi-bengi. Emangnya gini, Kok kok diparan setan lho. alah mitos-mitos. Ditane lah kok diparan setan. Alah, tau jelas. Wah. Alah mati ya wis lah. Iku ya panas teko. Loh, Pan, kowe bar nabrak apa iku? Oh, iku aku nabrak kucing. Hah? Lah terus kucingnya piye? Yo mati ya, tak jarno digalungo. Bodohmu apa? Rak tanggung jawab, malah mbok tinggal. Lah ngopo emange sepi wae sak. Kowe engko kena sial lho. Alah mitos ra usah alay. Bolo yo, intine kene wis ngandani iku nek ana apa-apa malah ora urusanku. Boleh dicek ya. Banku tak bocor. Nduk tangi, Nduk, iki wis surup, cawe iku aja turu wengi-wengi. Iya ya, Bu, engko. Saiki, Engko. aku ndangno pakamu lho kowe. Pak, iki lho Pak, anakmu ra gelem tangi, kandhanane angel. Tangi, Dok. Kowe lah tak sabut saja aku tangi. Iki lho Pak, anakmu ra gelem tangi, kandhanane angel. Dok, tangi, Dok. Nggih, Pak, sampe tengkas. Apa nak tangi sabut saja kowe. Jam piro sih? Jam itu. Nduk, kafe ngondi. Iki lho jam 7 bengi. Aku arep sekolah. Iki lho jam 7 bengi iki. Lho, Jam 7 bengi, didelok ah.
ae sop. Iki ngelindur iki. Makan tak aja turu sore-sore kandhane yang malah pikon. Rungokno, wong tua lek ngomong kudu rungokke. Iya. Bosen ra sih? Kowe do ngeleh ta ora? Aku ngelak Zal. Ya wis ayo gawe saus goreng mbek buah goreng. Kene wae yo. Males. Males ale. Saya Aku durung mangan. Ya wis ayo gawe. Saya makanya. Ya. Iresno, aku ku pinter ya lek bermelu Master Chef. Master Chef Kondi. Delok ta. iya Tapi ale potonganku iki lek tipis-tipis padha kabeh. Iya, caca aku ya. Delok. Iki kandel ngene kok. Ora apa-apa, Apa? ngene aku wis tau mlebu Master Chef. hati-hati nek motong iku. Iki aku ya nyacak ya. Apa iku busuk ngene ta? Lho. Api iki. Sak cacaku Lho, ya. buah goreng. Oke, Buah goreng. Unik ini. Iki kandel-kandel. Yo, kandel ta. Oh yo. Mereka. Hati-hati lho nek motong lho. Iki namanya aku di atraksi. Ngawur aja ngono ta motongmu. Ini ta, Zal? Lewat. Lewat. Awan-awan iki ra ono setan. Gadeni. Ono motongi. Yo, alami. Aja mosok iki rete nek kene. Mas. Bikin aku ta. Ya. Kau sa atraksinya. Loh, aku mau ngiris nanas lho, Zal, makane kok pangan Zal. Aku lo ngandani kue. Kue menang-menang mangan ini. Aku lo ngandani kue on motong aja. Iya. Ini iki setengah setan kue mau kok motong-motongmu. Ora ngono. Iki mau mana sih akeh? Ame tak goreng di Eli. Aku pengen merasakan. Aku tuh pengen iku nanas goreng. Kan unik rasane. Makane kue ojo tok kan ya. Ya aku rasanya abot lah. Ya elek. Iki lho pundakku. Semangani, beberapa ngene. Jori lek Nyata aku nyetok sepisan nek. Yo. Aku kuat potongan. Iki Oh. ah, kita dah. Ngandani kok. Tuh. Ngandani kok jenenge tak setan. menes kena. Ayo. Mampus. Sabar ya ta. Iya ora apa-apa el. Sus. Lain kali juga ngono meneh. Ndek meneh tangan. Nggih, Mbak Zelva. Kandani. Kowe padha wae kono kaya Tata. Nggih. Mulane cuma jangkar setan. Putara, ayo mending uji nyali wae. Budal muji nyali, iki awan iki. Lah ngomong wae nek ra wani. Iku lho, jare lek mending wong ado shot iki. Lah aku lho ra kanthi. Yo wes ayo bejel dicek tinggiin ta ora? Yo ayo sih. Saya Ayo. Yo disekno sing nginteng, kandone Tara. Ma, kue sing sarana. Lah kok suwen aku wae. Cepet-cepet iki.
berbelanja untuk gratis ongkir. Niku berarti kok apa? Desranya. Oh iki. Si apik sing ngene. Delok mbocah kali arep lapo iki lapo iki. Nek ini telung atus ya. Astagfirullahaladzim. Mandone mana kok beliku? Lho pre kok nginceng sapa iku? Aku ora ngerti lho kok ndene nek kene. Ayo, ngajar kita tak ono. Ayo. Sanong kurang gawean ngene Pak RT. Hah? Pak RT. Pak RT. Terete. Ono apa iki rame-rame? Lho, kamu ngamar aku kok rame-rame? Hah? Metamet coba bayi. Iki lho Pak, bocah-bocah iki ngintip jenengan. Gusti, kowe kalau janjane do waras ta ora kok ngeceng aku. Ki lho padha-padha duwe. Mau sapa sing ngeceng aku, he? Supri iki lho, Pak, sing ngeceng Supri. Lho kok iso aku? Sing isar lho sapa mau? Pak mau polong ngejai taruhan Pak. Jarene lek nginceng wong atus iku marai timbilen. Aduh. Ya wis sekarang mulai. Ayo mulai. Aku suruh tiga capek jangan. Rondo nih apik atus. Pak RT ku ngopo? Boleh nginceng ronda. Ora Pak, matamu timbilen iku. Ora mau aku mau buktikno temenan timbilen apa ora. Iki lho Pak,